Mukadimah Tahlil Bahasa Jawa dan teksnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal hayata wal mauta asyhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Al-mukarram, para alim, para kiai, saha para ustaz. Ingkang kawula mulyakaken para sepuh binisepuh. Ingkang kawula mulyakaken para hadirin sedaya jemaah tahlil. Wabil khusus sahibul bait, sahibul hajat, Bapak Fulan sekeluarga. Alhamdulillah, monggo kita aturan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Dene menapa kula panjenengan sedaya saged angrawuhi jamaah rutin wonten dalemipun Bapak Fulan kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten rubeda menapa-menapa. Mugi-mugi kehadiran kula panjenengan sedaya estu-estu dicatet kalian Allah Subhanahu wa taala dados so amalan hasanah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Saklajengipun selawat lan salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ingkang sampun paring pitedah dumateng kula panjenengan sedaya arupi dinul Islam, arupi agami Islam. Mugi-mugi dalu menika ngantos akhir hayat kula panjenengan sedaya tetep netepi agami Islam lan benjang wonten yaumil qiyamah. Kula panjenengan sedaya dadosa umatipun ingkang angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dalu menika Bapak Fulan kagungan hajat inggih punika kirim doa dumateng leluhuripun ingkang asma setunggal almarhum Bapak A, kalih almarhum Bapak B, tiga almarhumah Ibu C. Bapak-bapak para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dalu menika pembacaan Yasin lan tahlil kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad lan mangke dipun tutup doa kalian panjenenganipun Bapak Mustofa. Monggo pangkembalan dalu menika kita mulai kanthi pembukaan Ummul Quran Suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa dhurriyyatihi ajma'in al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina. Amin. Salajengipun wausan Yasin lan tahlilipun dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad kawula aturaken. Bapak-bapak para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mekaten kala wau wausan Yasin, tahlil lan doa sampun kala lan panjenengan klampahi kanthi lancar lan gangsar. Mugi-mugi menopo ingkang dados niat lan hajatipun Bapak Fulan estu-estu dipun terampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin.
Atas nami Sohibul Bait, Sohibul Hajat, Bapak Fulan ngaturaken agunging panuwun atas kerawuhan lan doa kula panjenengan sami, lan nyuwun ngapunten mbok bilih anggenipun paring panghormatan pinaraan ugi hidangan mboten nocoki dumateng panjenengan sedaya. Kula piyambak selaku pranto acara nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kirang langkung atur kula dumateng panjenengan sedaya. Akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.